Akan merubah haluan cita-cita. Bagaikan gelombang yang datang merintah akan merubah haluan cita-cita.
Cheek, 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 cheek. See this. Cheek, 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 this, cheek, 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 cheek.
untuk mempersiapkan diri, dan juga dari wali nikah Bapak Listianto, juga saksi dari pihak perempuan Bapak Semadi, dan juga saksi dari pihak mempelai pria Bapak Mujiman. Kami mohon untuk mempersiapkan diri. Dan juga apabila kedua mempelai sudah siap siaga untuk melaksanakan prosesi akad nikah, kami mohon untuk saudara memberi kode sama saya bahwa biar prosesi akad nikah berjalan dengan lancar. Bapak Ibu, berhubung calon mempelai pria beserta rombongannya atau orang tuanya sudah memasuki di rumahnya Ibu Nani, dipersilakan untuk memasuki di lokasi yang telah disediakan dengan diiringi yaitu gending Kebo Giro. Dipersilakan Mas Ri, diaturkan. Dipersilakan dari pihak calon mempelai pria atau rombongannya atau Bapak Besan dan saudara-saudaranya untuk memasuki di lokasi yang telah disediakan oleh panitia. Tentunya silakan akan diambil fotonya, silakan Mas Tresno Studio untuk akan diabadikan. Dimohon untuk dua-dua berjajar dua-dua, akan momentum yang sangat sakral ini akan diabadikan dari Tresno Studio Syuting. Dipersilakan langsung memasuki di tempat yang telah disediakan dari keluarga besar dari Ibu Noni. Baik Bapak Ibu, untuk selanjutnya kami mohon Mas Redi Rangga untuk mempersiapkan yaitu calon mempelai putri. Tentunya dipersilakan untuk memasuki di meja akad nikah yang telah disediakan oleh panitia dengan diiringi lagu Santi Mulyo.
boten dangu malih bilih Sirat Mojo pinanganten putri calon pinanganten putri noninjih Rorayu Yuyun Setyaningsih ahli madya ingkang menika badhe sowan marang ngabiyantara wonten sak lebeting tamu agung. Kanthi tumindak tindak ingkang angarah rarah ririh ingkang sampun KSD noni calon pinanganten putri Kusmaning Ayu Yuyun Setyaningsih ahli madya komputer kepareng lenggah wonten ing palenggan wonten meja akad nikah wonten ing kursi kiring kasambet swanipun calon pinanganten kakung noninjih Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi keparenga kajengkaraken tumuju wonten ing palenggan ingkang samduk aturaken. Dipersilakan untuk menuju ke meja akad nikah. Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi dipersilakan diantar kedua satria sekembaran untuk menuju di meja di belakangnya, yaitu ada kursi sebelah kanannya calon pengantin putri. Kasambet rawuhipun Bapak Wali Kanunji Bapak Nistianto keparenga jengkar saking palenggahan. Kalajengaken noninjih ingkang minangka saksi pihak perempuan panjenenganipun Bapak Sumadi. Semonggo lenggah wonten ing posisi menika etan napa kilen bingung wonten etan kang kula nggih leres. Sajengipun kasambet swanipun panjenenganipun saksi saking pihak pria Bapak Mujiman, dipersilakan monggo Bapak Mujiman, silakan. Tentunya inilah yang ditunggu-tunggu, yang kami muliakan Bapak Penghulu dari KUA Kecamatan Rapocini, yakni Bapak Haji Ajotang Sarjana Agama, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ambiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Panjenenganipun para pepeden bini sepuh sesepuh ingkang tukin hormatan, panjenenganipun para tamu kakung putri ingkang kula hormati, yang terhormat Bapak Penghulu dari KUA Kecamatan Rapocini, yakni Bapak Haji Ajotang Sarjana Agama,
bahwa tentunya kami mohon untuk membacakan susunan acara, yaitu bahwa semua peralatan akad nikah alhamdulillah sudah dicek sama Bapak penghulu. Tentunya tadi ada Mas Madi, ada uang, kami sudah, oh ya. Kemudian yaitu disusul itu penyelesaian administrasi akad nikah yang tentunya nanti akan pimpin yang terhormat Bapak penghulu Bapak Haji Acok Tang Sarjana Agama. Yang selanjutnya yaitu acara khotbah nikah dilanjutkan ijab kabul, kemudian pembacaan doa oleh Bapak penghulu dan tentunya dilanjutkan penyerahan buku nikah. Semua rangkaian itu nanti akan dipandu yang terhormat Bapak penghulu KUA Kecamatan Rapocini, yakni Bapak Haji Acok Tang Sarjana Agama. Dan tentunya sebelum acara dimulai, kami menghimbau pada saudara-saudara atau ibu-ibu yang membawa anak kecil, kami mohon dikondisikan, jangan sampai lalu lalang bisa mengganggu jalannya prosesi agama akad nikah. Dan selanjutnya kami mohon keluarga besar pihak calon pengantin pria dan perempuan apabila akan mengabadikan momentum yang sangat sakral, kami mohon jangan dekat-dekat di meja akad nikah, nanti bisa mengganggu teman-teman fotografer yang akan mengabadikan supaya tidak terganggu. Dan juga apabila nanti Bapak penghulu menanyakan kedua saksi mengatakan sah, kami mohon Bapak Ibu tamu undangan semuanya tidak usah itu tepuk riuk, tepuk tangan, cukup mengucapkan ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Dan sekali lagi bahwa bapak-bapak, ibu-ibu, kami mohon doa restunya, semoga prosesinya akad nikah yang akan dipandu Bapak penghulu KUA Kecamatan Rapocini, yakni Bapak Haji Acok Tang Sarjana Agama, semoga tidak ada suatu halangan suatu apapun. Memang akad nikah merupakan sebuah ikrar yang sangat luar biasa. Langit ikut bergema dan malaikat turut mendoakan sepasang insan yang akan telah yaitu melakukan mengucap ijab kabul. Tentunya kami mohon dengan kerendah nanti silakan Bapak penghulu yaitu Bapak Haji Acok Tang dipersilakan untuk dimulainya yang sudah kami aturkan tadi, dipersilakan. Baik, terima kasih kepada MC telah mempercayakan kepada saya selaku petugas pengawas pernikahan. Saya Haji Acok Tang dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Rapocini akan mengawasi dan akan memandu seluruh proses
prosesi ijab dan qabul. Jadi tadi setelah saya mencoba melihat kembali menyesuaikan dengan administrasi yang telah masuk di KUA dan telah dinyatakan lengkap oleh petugas, dan kini saatnya kita akan melakukan suatu prosesi yang sangat sakral, yaitu pengucapan ijab dan kabul. Oleh karena itu, sebelum kita masuki acara inti pengucapan ijab dan kabul, terlebih dahulu saya akan meminta tanda tangan dari pihak-pihak yang terkait, di antaranya kedua calon mempelai, wali nikah, serta tanda tangan dua orang saksi dari kedua belah pihak, serta diiringi tanda tangan pengawas atau petugas yang hadir. Saya sendiri Haji Ajatan yang hadir saat ini dan akan memandu seluruh rangkaian prosesi ijab dan kabul. Saya akan memulai dari calon mempelai pria. Oke, baik. Penandatanganan administrasi nikah telah selesai. Selanjutnya kita masuki prosesi berikutnya. Ini sebelum dituntun ijab oleh wali atau
beliau saudara kandung daripada calon mempelai wanita. Maka terlebih dahulu saya akan bacakan khutbah nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Barakallahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Qala ta'ala aidan wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, ya ma'syar syabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj wa in lam yastati' falayhi bis-sawm wa innahu lahu wija. Qala Rasulullah aidan nikahu sunnati wa man rabba sunnati wa laysa minni. Sadaqallahu al-azim nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Saudara M. Ruslan Mulyadi bin Asmuni. Cocok nih. Baik. Sebelum dituntun, sedikit ada tuntunan. Saya ingin mengajak kepada Ananda M. Ruslan Mulyadi. Lebih tua anak saya. Relax, lebih nyaman, lebih santai, supaya bisa mudah untuk khusyuk dalam mengucapkan ijab dan qabul. Boleh? Pegang mic dan ikuti kalimat saya. Ya. Ikuti kalimat saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillah. Allahu akbar. La haula wa la quwata illa billah. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Ya. Baik, satu lagi. Jadi Ananda Ruslan Mulyadi perlu tahu bahwa inti daripada rencana kita selama ini, intinya, titik pusatnya, titik pokoknya ada di ijab qabul. Itu intinya. Yang lain menjadi pendukung ji. Ijab qabul. Karena itu inti pokok, tidak boleh ada yang salah, apalagi kurang. Ya. Makanya perlu terlebih dahulu saya sampaikan kepada Ananda M. Ruslan Mulyadi bahwa ijab qabul itu mempunyai dua unsur. Yang pertama ada yang namanya unsur yang kelihatan,
yang disebut dengan unsur lahiriah. Kelihatan yang sedang berlangsung ini, kelihatan nih, unsur kelihatan nih, itu dapat didokumentasikan, dapat disuting, dapat difoto, semua orang lihat. Kalau ada yang kurang, ada yang salah, orang yang lihat kita dapat membantu untuk memperbaiki, ya. Tapi ada satu hal yang sangat penting dan itu paling pokok, unsur yang tidak kelihatan, yang disebut dengan unsur batin, ya. Dimana unsur tidak kelihatan ini hanya Ananda sendiri yang terlibat, kita yang lain ini tidak boleh terlibat, ya, karena hanya sendiri Ananda sendiri yang pengantin. Yang mana unsur yang tidak kelihatan itu? Unsur yang tidak kelihatan adalah niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Karena kata Rasulullah, setiap sesuatu apapun yang ingin kita lakukan hendaklah disertai dengan niat. Kata Rasulullah, barang siapa yang melakukan suatu pekerjaan tidak didasari dengan niat, maka jauh daripada rahmat dan ridhonya Tuhan. Oleh karena itu saya mengingatkan kembali kepada Ananda Ruslan Mulyadi agar berniat kepada Allah, memohon kepada Allah, meminta, ya Allah, ridhoi dan restui, ijab kabulku, bukan pernikahanku tapi ijab kabulku. Itu yang kita harapkan. Dan Allah mengatakan, oke, Ruslan Mulyadi, niatmu aku terima, aku ridhoi dan aku restui pernikahanmu. Masya Allah, kalau itu yang terjadi. Yang kedua, minta, ya Allah, satukan hatiku, satukan jiwaku dengan hati dan jiwanya Yuyun Setianingsi binti Sunardi, seperti menyatunya dua kalimat syahadatmu yang tidak akan pernah terpisah selamanya. Lagi-lagi kalau Allah katakan, oke, Ruslan Mulyadi, niat dan doamu aku terima dan akan kabulkan. Bayangkan, ya, kita mau seperti itu. Setelah itu kau minta apapun kepada Allah. Sesungguhnya Allah maha luas kepunyaan dan Allah gembira saat ini melihat kita. Oleh karena itu kita menghargai Allah, kita mengharapkan Allah, maka kita harus berniat. Dan yang bisa menemukan Allah itu hanya hati, Pak. Hati. Kalau cuma bibir doang, lidah doang, no, lidah ini tidak bertulang. Mudah semuanya mengucapkan sekalipun itu bohong. Tapi kalau hati yang bunyi, yang minta, insya Allah, Allah akan terketuk untuk mengabulkannya. Jadi kamu boleh minta apapun itu. Kalau belum ada kerja, minta kerjaan. Kalau belum ada jabatan, minta jabatan. Istilahnya, minta saja belum tentu dikasih. Apalagi kalau tidak minta, maka lebih baik minta. Itulah hukumnya berniat. Jadi sebelum mengucapkan ijab dan kabul, saya kasih kesempatan untuk sejenak tafakur, konsentrasi, hadapkan hati, hadapkan jiwa kepada Allah, berniat dan berdoa dalam hati, dimulai dari sekarang. Oke, dah. Bahkan atur napas pelan-pelan, masuk, keluar dari hidung. Yakin Allah terima ijab kabulmu. Ya, yakin Allah terima ijab kabulmu. Mana Ruslan Mulyadi, mau dites dulu atau langsung saja? Langsung saja. Baik, ini hebat ini, Pak. Ini namanya hebat ini. Ya. Baik, kepada wali atau kakak kandung daripada Yuyun Setianingsi bin Sunardi, saya kasih mic untuk dipegang. Selanjutnya dituntun ijab kabulnya secara pelan-pelan, ya, sesuai dengan teks dan sisi Al-Quran. Oke. Tapi kepada saksi silakan diperhatikan baik-baik. Kalau belum mantap kita rasa, katakan diulang. Tapi kalau sudah mantap, dinyatakan sah. Bismillahirrahmanirrahim.
Wahai saudara Muhammad Ruslan Mulyadi bin Asmuni, saya nikahkan adik kandungku yang bernama Yuyun Setianingsih binti Sunardi dengan engkau dengan mahar 1 set perhiasan emas, uang 1 juta rupiah, dan seperangkat alat sholat tunai. Saya terima nikahnya Yuyun Setianingsih binti Bapak Sunardi almarhum dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan 1 set emas serta uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma barakallahu li wa tabarak alaihi wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alifna ma alafta baina Adam wa Hawa wa alifna ma alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadijatal kubra. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah, pengucapan ijab dan kabul telah selesai dilaksanakan. Ini lebih banyak tuntunannya ketimbang pengucapannya. 1 kali tarikan napas, 1 kali pengucapan langsung dinyatakan sah oleh 2 orang saksi. Itu Ananda M. Ruslan Mulyadi bin Asmuni dengan Ananda Yuyun Setianingsih binti Wisati telah sah dan ris jadi suami istri. Yang telah diakui oleh negara dan telah sesuai dengan ajaran agama kita, agama Islam, dan paling pokok sudah dicatat di kantor urusan agama Kecamatan Arapocini. Oleh karena itu saya selaku petugas Haji Acotang mengucapkan selamat Ki, berbahagia, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Jadi sebagai bentuk pengakuan dari negara, saya akan menyerahkan 1 pasang buku nikah. Nah, ini bisa dibawa kemana-mana sebagai bukti bahwa saya sudah bebas mengendarai. Ya, baik. Jadi ini sekarang ini modelnya 1 warna. Lo dulu beda. Nah, mungkin sekarang pandangannya bahwa antara suami istri itu tidak boleh dibeda-bedakan lagi. Semuanya sama. Ya, betul. Ya, silakan diterima, simpan baik dan digunakan sebagaimana mestinya. Demikian dari saya selaku petugas. Terima kasih atas perhatiannya semua dan mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Wabillahi taufiq wassadah. Allahumma fiq ila akum tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, kembali ke MC.
Baik, terima kasih Bapak Pengulu dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Rapocini, yakni Bapak Haji Acotang Sarjana Agama, dan bahwa telah yaitu penyerahan buku akad nikah, tentunya ibarat itu SIM, surat izin mengemudi, artinya bebas. Baik, terima kasih bahwa kegandeng menika tasih wonten adicara pramila kunjuk dumateng pambyawara keparenga sumangga Mas Basuki katuraken acara noninjih serah terima saking kadang besan kang kinasih kawula semakan dumateng pambyawara kawula nyepandhipun Raka Mas Basuki. Sumangga. Dan setelah ini, sebelum acara dimulai, dipersilakan pengantin pria akan ganti baju dulu. Nah, nanti melaksanakan penyematan cincin nikah, nanti kalau sudah lengkap pakai baju pengantin. Pengantin perempuan kami mohon untuk dipersilakan duduk di pelaminan karena ada acara yaitu ingkang dipun wastani menawi Jawa menika lamaran utawi panampi badhe katuraken. Dipersilakan. Oh, bisa silakan. Sementara untuk teman fotografer di atas saja biar kelihatan begitu indah untuk menunjukkan bahwa kedua mempelai, sekarang saya sebut sudah pengantin karena sudah ijab kabul resmi dan selamat atas doa restu Bapak Ibu, akan menunjukkan buku akad nikah kedua pengantin. Tentunya Rorayu Yun Setianingsih Alimatia Komputer ingkang sampun jinatu krama kelan bagus Muhammad Rusan Mulyadi menika badhe ngaturaken bilih estu-estu pinanganten sinambut sampun nampi noninjih sertifikat ingkang dipun buku nikah. Dipersilakan teman fotografer dari kru Trisno Studio. Bisa, ini bisa dibawa masuk semuanya. Ini bisa dibawa masuk untuk teman-teman panitia. Saling melirik dipersilakan. Action, yaitu kode dari teman fotografer. Alhamdulillah juga dihadiri dari Mitra Kerja Indosiar. Nanti jam 8 bisa dilihat bersama-sama. Dan kami mohon untuk keluarga besar atau panitia untuk memindahkan meja kursi akad nikah, bahwa untuk ada acara selanjutnya yaitu atur lamaran ing samangke badhe dipun pratitisaken kadang kawula Dik Basuki. Silakan teman-teman Karang Tarunanya, kita tidak sebut satu persatu untuk memindahkan meja kursi akad nikah. Dipersilakan. Bagaimana sudah? Kalau sudah, pengantin putri tetap di pelaminan duduk, tetap di pelaminan dulu. Bapak Ibu mendampingi sementara karena menghormati bilih wonten kadang besan ingkang badhe ngaturaken ingkang dipun wastani lamaran. Saudara Lilis dan Ibu untuk mendampingi pengantin putri. Monggo Mas Basuki pilih pambyawara ingkang badhe ngaturaken titi laksana kawula sumanggaken. Sepisan malih monggo Dik Basuki. Nuwun, nuwun sewu nuwun, nuwun.
kawilujengan rahmat saha berkahipun Gusti kang Maha dumadi mugi tansah tumedhak lan kasalira wonten ngarsa panjenengan sedaya. Para sesepuh, para pinisepuh, kakung mewah putri ingkang pantes sinudarsana saha ingkang tansah pinabekten, para priyagung, para pangemban pangembating praja, para satriyaning gari ingkang minangka pangayomaning kawula dasih ingkang tansah binektenan. Keparenga kula ing mriki minangka pambiyawara badhe ngaturaken urut rencane ngadicara pahargyan ing sing menika. Para kamu kakung miwah putri ingkang kula hormati, hamba pilih adicara ingkang tunggal inggih menika pambuka. Lajeng kalih atur pasrah manten kakung mbok bilih ing mangke dipun wakili Bapak Sukardi sarjana hukum. Lajeng adicara angka 3 atur pasrah manten putri mbok bilih ing samangke dipun wakili Bapak Sumadi minangka ketua paguyuban Ngudurukun. Lajeng angka 51 doa penutup mbok bilih ing samangke ingkang badhe jumeneng Bapak Agus Winarno. Para tamu kakung miwah putri ingkang kula hormati, monggo sarang-sarang maos basmalah kanthi kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan basmalah sarang-sarang menika kala wau pratandha pahargyan ing siang menika sampun kita begak kanthi sarang-sarang. Para tamu sedaya ingkang kula hormati, langsung kemawon adicara ingkang kalih atur pasrah manten kakung wekdal sopapan kula sumbaken Bapak Sukardi sarjana hukum. Saya mohon perwakilan dari pengantin kakung untuk mendampingi Bapak Sukardi. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng enjing tungkap sugeng seyang seduluripun. Matur nuwun dumateng Bapak Pranoto Abicara ingkang sampun paring wedal dhateng kula. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama ba'd. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para cisepuh ingkang sampun pona ing pamas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha pantes kinebekten. Panjenenganipun para alim, ulama, para kiai ingkang kita tenggo menggah petuah-petuah kesanipun ingkang mahambek luhuring budi. Panjenenganipun para sarjana sujaning budi, para piyagung pengembating praja, para satya nagari minangka pandam-pandaming para kaludasih ingkang tuhu pantes sinudarsana.
dumateng panjenenganipun Ibu Nani sak keluarga ingkang pantes kula hormati. Mboten katelupen sagung kadang muda taruna dalwarda ingkang tuh jinaket ing manah. Kunjuk dumateng rombongan campursari ingkang disepuhi dening Bangjo ingkang mijil wonten ing jalan dakwah ingkang samangke badhe panglipur dumateng kula panjenengan. Mugi-mugi tambah sukses lan tambah ngrembaka. Saya lepat mugi dikumpang sama karena kula cumantaka ngadeg anjejroga wonten ngarsa panjenengan sedaya. Nun inggih minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Asmuni, Ibu Yuliani ngaturaken wigatos ingkang anggenipun pisowanan wonten ari kalenggahan ing siang menika. Saderengipun matur kula dherekaken ngaturaken puja dalem syukur wonten ngesanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, langkung-langkung nikmat Islam. Dumateng kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Ibu Noni kanthi kebak kabejan kamulyan katentreman wilujeng nirbaya niskala. Shalawat salam mugi katepaken dumateng junjungan Nabi kita nggih menika Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo menggasapatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Saderengipun kula nyuwun pamunten awit sampun kamawantu ninggas wancana gembel kamardikan panjenengan sedaya ingkang ketemben lenggahan utawi katemben mawan pangandikan. Dene ing mriki kula pinangka sulih carira saking panjenenganipun Bapak Asmuni, Ibu Yuliana matur ingkang kongkos pisan panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yuliani ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Noni sak keluarga lan ugi ngaturaken salam taklim kangge keluarga besar ing mriki kanthi lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi pangajab lan pandonga wau dijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ambabar kanugrahan kalujengan dumateng keluarga besar Ibu Noni sumamba ing para kadang tamu undangan sedaya. Dene ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yani wonten ari kalenggahan ing sang menika nedya nglarapaken utawi masrahaken putra kakungipun ingkang sejilih Muhammad Rosan Mulyadi ingkang sampun nindakaken upacara ijab kabul kalian Gendo Ayu Yuyun Setyaningsih Eskom putra saking almarhum Bapak Sunardi Ibu Noni nembe mawon ijab kabul wonten ing dinten Kemis Legi Surya kaping 9 warsa 2026 mapan wonten dalemipun Ibu Noni mriki wonten ing Jalan Tedung. Alhamdulillah awit kersane Allah Subhanahu wa taala lan donga pangestu panjenengan sedaya upacara ijab kabul lumampah lancar mboten wonten alangan satunggal punapa. Mila kanthi menika kunjuk dumateng keluarga besar Ibu Noni, keluarga besar Asmuni Ibu Yani borong panjenengan sedaya badhe nggala mentah seri pengantin kekalih Muri Lestari widodo anggenipun jejodohan bale wisma mugi-mugi dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah pikantuk berkahing Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi samangke enggal pinaringan kanugrahan saking Gusti inggih ingkang wujud golek kencana ingkang saged tata jamu ndadosna putra-putri ingkang soleh lan solehah bekti marang tiyang sepuhipun migunani tempat bangsa lan agenipun ugi kangge anyursaken sejarahipun
Rama lan ibunipun. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para disepuh. Wonten ari kalenggahan menika panjenenganipun Bapak Muhammad Losan Bapak Mus Asmuni Yuliana kadherekaken para warga rikala sulan kemper sampun karembakan kalihan Ibu Noni panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yani ngempalaken redono ingkang hindhong wonten Jalan Seta inggih angawujud angklop kula sakyatosipun boten mangatosi cah-cah lanisipun sampun kajemakaken dumateng Ibu Nani sampun katampi kanthi bingah manah. Dene ingkang saklajengipun panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yuliana ugi ngembalaken lelatengan sedaya katuraken dumateng keluarga besar Ibu Nani mugi-mugi saged katampi kanthi rena ning penggalih. Lan wonten nggih menika rasukan sak pengadeg wonten nggih menika Mas wonten alat kecantikan sedaya katuraken dumateng Sri penganten putri mugi-mugi anggenipun bangun bulan agung tansah mangke antut runtut boten wonten alangan satunggal punapa. Dene ingkang salajengipun anggenipun pisowanan panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yana wonten ari kalenggahan siang menika hanamung saged ndedonga wonten ngesanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenipun Ibu Nani gelar pawiwahan purwa madya ngantos usanen pawahan tansah mangke rahayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene ingkang salajengipun mbok bilih adicara sakmangke kula pinangka Sule Sarira saking Bapak Asmuni Ibu Yana badhe nyuwun pamit lumeser saking mriki lumantar kula panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yana nyuwun tambahi donga pangestu mugi-mugi lampah kula saking mriki dumugi pondokan tansah mangke rahayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene ingkang sapungkasan anggenipun pisowanan panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yana kadherekaken para keluarga tentu kewala damel bot repotipun Ibu Nani sak keluarga maliginipun saha mumpun dumateng keluarga besar ing mriki lumantar kula panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yuliana nyuwun remeteking samudra pangasama. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kula pinangka talang basa saking panjenenganipun Bapak Asmuni Ibu Yani kathah kekirangan anggen kula matur kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangasama. Pinutuping atur akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kunduraken dumateng kadang kula pambyawara nuwun matur nuwun. Mekaten kala wau atur pasrah temaning kakung ingkang sampun dipun wakili Bapak Soekardi Sarjana Hukum adicara ingkang angka 3 inggih menika atur panampi temanten putri mbok bilih ing samangke dipun wakili Bapak Sumadi minangka Ketua Paguyuban Ngudurukun. Kula suwun Bapak Widodo handampingi Bapak Sumadi jumeneng ing mriki. Widodo Sinje. Wekdal saha papan kula aturaken sajababun. Matur nuwun. Nggih, kula nyuwun Mas Didik Setianto kasuwun ndampingi Bapak Sumadi. Matur nuwun.
Matur nuwun dumateng Kang Mas Pangrenggoswara ingkang sampun paring wedal dumateng kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kula matur dumateng panjenengan sami sedaya. Monggo kita panjataken puja dan puji syukur dumateng kersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring karahmatan, kanikmatan saha hidayahnipun dumateng kula lan panjenengan sadaya. Bilih ing wedal punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten dalemipun Ibu Nani ing mriki kanthi kawontenan sehat wal afiat, boten wonten alangan satunggal punapa. Pangersanipun para sepuh, pini sepuh dalah kasepuhan ingkang satuhu kinurmatan. Katur pangersanipun para alim ulama, para kiai ingkang tansah kawula bekteni. Sagung para kadang besan tuwin pengombyong temanten kakung ingkang pantes ing pakurmatan. Para lenggah sedaya kakung miwah putri ingkang pantes nampi ing pakurmatan. Para wakaning atur sumangga kawula dherekaken puja dan puji syukur dumateng kersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sadaya sehingga wonten ing wedal punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten dalemipun Ibu Nani ing mriki kanthi kawontenan sehat wal afiat. Allahumma amin. Sholawat saha salam mugi tansah katur dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalah keluarga sumrambah sahabat, mugi sageta lumeber dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang ngantu pengayomanipun benjing ing dinten kiamah. Sangyaning adi lenggah kakung miwah putri ingkang pantes nampi ing pakurmatan, kaparenga kula ing mriki ingkang ngayahi jejibahan saking panjenengan Ibu Nani Sarimbit nyuwun wedal sawetawis kangge ananggapi pangandika buta saraya saking panjenenganipun Bapak Asmuni ingkang pilenggahan saking kota Sumenep. Miwah para kadang pengayoming pinanganten kakung ingkang tuhu kinurmatan sepisan caos asung pambagya ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kersa rawuh ing dalem mriki. Alhamdulillah kepanggih kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Kaping kalih salam taklim saking panjenenganipun Bapak Asmuni Sarimbit sampun kula tampi kanthi bingahing manah. Saderengipun kula aturaken agunging panuwun dumateng Bapak Asmuni dalasan Ibu sak rombongan saking Sumenep ingkang sampun kersa sowan wonten dalemipun Ibu Nani ingkang saperlu inggih menika badhe hamasrahaken putra temanten kakung ingkang nami Bagus Muhammad
Ruslan Mulyadi ingkang sampun kaleksanan ijab kabul kalian Roro Yuyun Setyaningsih kala dinten Kemis Legi. Alhamdulillah boten wonten alangan satunggal punapa. Mila katipunika Ibu Nanik dalasan keluarga sangat anggenipun nampi kanthi asta kalih lan nampi kanthi gumbiraning manah. Mugi-mugi temanten kekalih anggenipun bebrayan pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan dipun paringi momongan ingkang soleh lan soleha. Allahumma amin. Wasana hambok bilih anggen kula nampi rawuh panjenengan sak pengombyong kathah kekirangan Ibu Nanik dalasan keluarga lumantaran kula lumanyuwun sagunging pangaksama. Sak paripurnaning hadicara panjenengan badhe kondur nilaraken papan menika nuninggih Ibu Nanik dalasan keluarga lumantaran kula nderekaken sugeng kondur mugi-mugi rahayu rahayu ingkang pinanggih. Wasana kula cekap semanten hambok bilih wonten klenta-klentuning atur kula mboten saged basa ingkang tata titis lan terwaca. Mbebile wonten klenta-klentuning atur kula pribadi mawantu-wantu nyuwun sagunging samudra pangapunten ingkang ageng. Akhir salam wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula sumanggaken. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang tansah kinurmatan, mekaten kala wau atur panampi saking pengantin putri ing samangke dipun wakili Bapak Sumadi minangka Ketua Paguyuban Ngudrugun. Adicara ingkang sekawan anggih menika doa. Mbah bilih ing samangke ingkang jumeneng Bapak Agus Winarno wekdal sopapan kula sumbangaken sacepatipun. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ingkang dahat pinundi para tamu kakung putri murdaning akrami hawerat amundi dawuh saking panjenenganipun ingkang hamangkugati nuninjih panjenenganipun Ibu Nanik sekeluarga lumantar para kadang panitia bilih kula kinen maosaken donga pamuji wonten ing pawiwahan ing siang punika. Para tamu kakung putri murdaning akrami langkung-langkung para pinisepuh sesepuh ingkang sampun handung kaping yuswa ing ateges sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur. Sumangga kanthi kawula dherekaken sesaca brata nyuwun kanugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa mugi kaleksanan sedya ingkang hamanggugati nuninjih panjenenganipun Ibu Nanik sekeluarga purwa madya dalah usana mugi tansah tinebihna ing sambikala cinaketna ing katentreman kawilujengan miwah kacekapan lan mugi-mugi pinanganten sekalian ingkang sampun anindakaken akad nikah kala wau
Mugi-mugi dados pasangan ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika sumangga kawula ingkang mangosaken donga kula suwun panjenengan sedaya tadah amin ingkang Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 waktu kanggo mrasta
Inggih para bapak, makaten kala wau minangka salam pambuka lumantar campursari New Kalista. Nah inggih hasbunullah. Kamnika inggih semonggo keluar sanget bilih dulur-dulur kang saking Sopeng ugi sampun rawuh. Monggo Pakde Wagimin utawi Mak Jambul juaragane. Wah wis rawuh esuk-esuk langsung ngrumini. Keparus monggo dahar ingkang sampun katuraken saking keluarga ageng Ibu Nani lan sedayanipun lan ugi sawetawis bilih menika monggo Pak Dewa Gimin, alhamdulillah langsung celurut saking Jawa Timur mriki Sopeng mriki malih alhamdulillah kalian bosipun Mas Jambul. Wah pokoknya besane sak bateh diderek kenyang desa Solo ben ngerti kahanan Jawa. Wah pokoknya luar biasa. Tentunya selamat sukses pada teman-teman Karang Tarunanya, selamat bekerja membantu keluarga. Kanimota Sinyawiji kalian New Kalista kalian nenggo anggenipun pinanganten anggenipun ngagem busana dereng ketingal paripurna sawetawis dipulajengaken lumantar New Kalista. Sawanipun diajeng Lina. Monggo Jeng Lina Puspitasari katuraken langgam-langgam rumiyin bilih jumbuh menika Priantun Sukarjo menika pambuka kasuwun rajok sing laras-laras dhisik. Dan juga alhamdulillah Bapak Ibu ini juga diabadikan dari Tresno Studio Jalan Muhammad Jupri 10 Lorong Kamboja. Tentunya biar nanti sampai di Sopeng Mas Jambul saged ningali. Kudune mangke kondre sonten. Soale Ibu tasih saya dereng tindak mriki sing makili bosi Mas Jambul. Monggo jeneng katuraken langgam-langgam rumiyin. Sembah nuwun Kang Mas. Monggo Mas Widodo diaturake ingkang nembe rawuh kasuwun dahar kalian nyerantos pinanganten sinarimpit anggenipun ngabdi busana dereng paripurna. Oh nggih. Monggo Jeng Lina, wah wis pinangi karo juragane Sopeng ya. Wah pokoke mak nyes. Nggih Mas.
Jan mat sinambi midhangetaken semangga anggenipun ngresepi dedaharan Kang Mas saged mangke kagungan acara nimbali New Kalista arep boleh dhewe gampang. Mangga jeng. Do kastini ngapripun kita dari kala patan orang Ya rintangan telu mohon dadi keton nganti inggih tasih nyawiji kalian New Kalista ingkang dipun pangasen karo Bangjo ing lodhangan menika cos panglipur dumateng para kadang-kadang ing Jalan Tikdung 10 nomor 3 mriki. Tatinjo marang kang garwa kang kinasih ninggih kusmaning ayu Yuyun Staningsih Alimadya komputer semanten ugi kusmaning ayu Yuyun Staningsih Alimadya komputer daya-daya badhe amerpeki ingkang garwa kang kinasih ninggih Muhammad Roslan Mulyadi. Dipersilakan pengantin pria jalan pelan-pelan. Tentunya bahwa ke dua mempelai nanti akan menuju titik temu, yaitu profesi temu di pertengahan di gedung ini. Wah, luar biasa Ibu Noni menyulap jalan jadi gedung. Kanthi raos pangati-ati pinanganten putri Noni inggih kusmaning ayu Yuyun Staningsih Alimadya komputer ketengah mesam-mesem hawit saking ketebian sampun lamat pasorane ingkang roko ingkang basi kang pinanggih ugi pinanganten kakung nggih Bagus Muhammad Rosan Mulyadi ingkang boten krasa badhe amrepeki ingkang garwa kang kinasih kekalipun pinanganten sinarimbit kanthi raos pangatos-atos amrih kasembadaning samangke ingkang dipun westani temu panggih ing antawisipun kusmaning ayu Yuyun Staningsih Alimadya komputer ingkang sampun jinatu krama kaliyan Bagus Muhammad Rosan Mulyadi. Sawetawis ing samangke pinanganten sinabet abebalang gantal. Nyanyi gantal
ingkang penang putih sekalian saweling melempar sirih bahwa menika estu-estu ngedahaken mijiling katresnan sejati ing antasipun Yuyun Setianingsih Alimadya Komputer kalian Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi ingkang estu sampun kasatokaken astanira Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi ingkang sampun nyawiji kalian asto kusumaning ayu Yuyun Setianingsih Alimadya Komputer saya ketingal saya kenceng anggenipun nindakaken tapa asmana ninggih astanira ketingal radi sayah sawetawis dipun lumangsaraken saking anggenipun sami ngaturaken astanipun kalih datan kinira pinanganten kakung anggenipun lumampah ing sangajengipun menika wontenipun tigan boten kasangka-sangka bilih tigan menika kapecak nginjak ngantos brol pecah sanalika bilih menika nedahaken pecahipun tigan nyatokaken pinanganten sinarembit bilih gambaraken anggenipun jumeneng nata ing samangke mugi tansah langgeng saklaminya sampun ngantos wonten siku dendane saking Gusti ingkang Maha Kawasa sukunira ingkang ketingal kenging percekanipun tigal daya-daya pinanganten putri Hamijii astanirmo lan ugi sukunira ing kanan kirinipun mugi ketingal ing samangke resik sak lebet-lebetipun ugi menika dipun kangge tandha tresna pinanganten putri Yuyun Setianingsih Alimadya Komputer tansah dipun nul-nul awit supados samangke ketingal resik astanirma kanan kirinipun kangge angimbangi kathahipun jati Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi jumenengaken astanipun kekalih pinanganten putri nggih Rorayu Yuyun Setianingsih Alimadya Komputer kekalihipun sampun ketingal jumeneng sawetawis Rorayu Yuyun Setianingsih badhe hangrajah ingkang garwa kang kinasih bilih werdinipun hangrajah menika ing pangajap pinanganten kakung Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi sampun ngantos singlar saking noni tanggung jawabipun cetanipun sampun ngantos nindakaken babagan ingkang kirang prayogi ing pangajap pinanganten putri Yuyun Setianingsih Alimadya Komputer mugi tansah tumindak ingkang sak mestinipun kanthi jejeg jujur posisi pengantin laki-laki tetap di kanan ya. Ana ninggih pinangka ingkang badhe hanitesaken margi tumuju wontening sasana kinarobong nenggih Rama Sulis ingkang sampun hangrobong pinanganten sinarimbit ing sakwangkingipun menika wonten Ibu Noni lan ugi sawingipun wonten Kadang Besan Sutresna ingkang kinasih ugi nderekaken tumuju wontening sasana wiwaha lan ugi lah punika Gatotkaca pinangka sang Sumba Palangga
ingkang badhe tumuju wonten ing Sasana Rengga. Sawingipun sasuba manggala wonten ing Patasa Kembaran. Ugi ingkang madosaken mergi dumateng pinanganten sinarimbit anggenipun badhe jumeneng nata sahari. Dasaripun Raden Gatotkaca minangka sasuba manggala bringos sak pesisih datang mucawi wae tansah sembodo gagah prakoso. Eling-elinglah menika titis saking Raden Werkudara. Pramila sapecak mbaka sapecak tansah damel kedher wonten ing pahargyan. Patasa Kembaran ingkang sampun tumuju ing sasana Arirengga kepareng mangga sang Suba Manggala Patasa Kembaran dipun pratitisaken. Dan dipersilakan yang membawa kembar mayang diletakkan kanan kiri di tempat duduk pengantin sekalian. Dan dipersilakan untuk Bapak Lilis dan Ibu Nani duduknya di sebelah kanan. Bahwa ini dilakukan yaitu bobot timbang, bahwa kedua mempelai akan ditimbang ayahanda tercinta, bahwa kira-kira bagaimana nanti akan ditanya Ibu Noni, yaitu beratnya bagaimana. Dipersilakan Ibu Sang Suba Manggala dipandu. Apabila sudah kelihatan selesai, dikasih kode MC-nya. Bahwa ini Ibu Noni menanyakan pada ayahnya bahwa bagaimana, yaitu kedua anak kita beratnya bagaimana, seimbang atau belum. Tentunya sudah dijawab seimbang, alhamdulillah. Bahwa ini akan dilaksanakan yaitu kacar kucur, yang mana mempunyai makna bahwa pengantin ya ini baru dia. Bahwa kacar kucur gudi kawak delik kawak wong liya dadi sanak, wong sanak tambah dadi sedulur. Bahwa yang artinya Bagus Muhammad Rosan Mulyadi beliau melaksanakan dengan gigih mencari nafkah, tentunya semuanya akan diaturkan pada
sang istri tercinta. Sementara ini dititipkan dulu kepada Bapak Ibu. Setelah nanti yang menjadi raja sehari selesai, bahwa pemberian dari sang suami tercinta akan diminta lagi. Bahwa sementara baru diabadikan bahwa pemberian sang suami yaitu uang yang sangat banyak dititipkan pada orang tua. Yang selanjutnya yaitu akan dilaksanakan yaitu makan berdua. Pilih ingkang dipun westani kembul bujono pinanganten putri kalau sampun kaparingan sedaya pikantuk penghasilan saking ingkang raka lajeng kusmaning ayu Yuyun Taningsih Alimatia Komunikasi menika lajeng melaksanakan tugas sebagai istri memasak dan semuanya akan dinikmati kedua mempelai. Bahwa seakan-akan dunia ini hanya milik berdua. Setelah melaksanakan makan berdua, sekarang minum. Dipersilakan teman fotografer untuk mengabadikan momentum yang sangat sakral ini, bahwa Yuyun Taningsih Alimatia Komputer beserta Bagus Muhammad Rosan Mulyadi yang telah melaksanakan yaitu minum berdua. Selanjutnya akan dilaksanakan sungkem. Terlebih dahulu yang terhormat Bapak Sumadi, kami mohon untuk mencabut keris. Tentu silakan yang terhormat Bapak Sumadi untuk mencabut keris pengantin pria, bahwa ini syarat kalau sungkem pada orang tua dilarang untuk membawa senjata tajam. Silakan fotografer untuk mencabut kerisnya untuk diabadikan. Tentunya silakan teman fotografer. Semuanya ditahan Mas, itu ya langsung pelan-pelan ya. Setelah itu bisa turun duduk dulu, dibawa turun duduk dulu Mas Sumadi biar tidak capek. Silakan dari tempat di sini. Setelah itu dilanjutkan sungkeman, yaitu kedua mempelai Yuyun Taningsih Alimatia Komputer beserta Bagus Muhammad Rosan Mulyadi. Romo Ibu ngaturaken sedaya kalapatan kula inggih Rama Ibu. Sayektosipun dereng tuwuk anggen kawula ngangsu kawruh kaliyan Rama Ibu. Ewa semanten sampun cedhak jantuk ramanipun nggih Rama Ibu. Pramila kula tansah mawanten nyuwun gunge Paswang Agung mugi ing samangken kula tumuju wonten bebrahan kata samanggih kawilujengan nggih Rama Ibu. Iya ya nggih anakku tak pengestoni nggih. Muga-muga apa kang dadi panjenengan Gusti ngijabah ya nggih. Sebaliknya setelah itu pengantin pria sungkem pada ibu. Begitu juga pengantin putri sungkem pada bapak. Jadi ganda nanti begitu juga ayahanda dan bunda. Mondo arestunya ayah dan bunda bahwa kami akan mendampingi istri tercinta yakni Yuyun Taningsih Alimatia Komputer
Semoga Allah telah memberi kemudahan semuanya ayah dan bunda. Anakku nggir sak keloron. Muga-muga kang dadi panyuwunmu Gusti ngajabe ya nggir. Ning panyuwunku ya nggir. Ana tembung, ana rembug dirembug, ana tembung ditembung. Kabehmu aja ngangsi petung mau mbok gedhek-gedhekke aja mbok wadulke marang wong tuamu ya nggir. Cukup kowe sak keloron. Oke, terima kasih. Kemudian kebalikannya, sungkeng pada orang tua atau yang mertua, tapi bahwa inilah salah satu acara sakral, bahwa ini tidak ada bedanya, bahwa mertua tetap jadi orang tua kandung. Bunda Ayanda, doa restunya semoga saya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Bunda Ayanda. Anakku nggir, ojo nganti kepat kaparyatnan yo nggir, duga-duga aja lali. Eling deng elingno supaya kowe marang ngawasi garwamu sebodo apa kang dadi panyuwunmu yo nggir. Sebaliknya setelah itu pengantin pria sunggang pada pengantin, yaitu pada bapak, pengantin putri pada ibu, kebalikannya. Semanten ugi nggih rama kaliyan ibu ngaturaken sedaya kalapatan kula inggih karo sampun cedhak jatuh kramanipun sampun dereng tu anggen kula ngangsu kawruh kaliyan rama ibu. Kula nyuwun donganipun nggih rama ibu, mugi-mugi saged kasempatan ingkang kula gayuh inggih rama ibu. Anakku nggir sak keloron, wong tuwa isih mung mengestoni ya nggir. Mung welingku ana rembug dirembug, ana petung dipetung, aja ngangsi nabok mara tangan ya nggir, orang prayoga sing sabar ya nggir. Inggih Rama, inggih Rama. Oke, selesai. Setelah itu dipersilakan Bapak Sumadi untuk mengembalikan yaitu dorungnya atau kerisnya, bahwa itu sebagai pertanda yaitu alat dari seorang raja. Bawang seorang raja selain didampingi Nayaka Praja juga beliau membawa alat tajam, artinya untuk menolak balak dan musibah. Doyongnya ke kanan mas, ke kanan ya. Itu sudah tepat, itu tadi sudah tepat ya, begitu tepat. Cuman doyongnya ke kanan ya, betul. Sip. Oke, terima kasih Bapak Sumadi. Baik, temu panggih sudah, nanti dilanjutkan yaitu acara yang akan dipandu
Mas Redi Rangga Channel, alamat Kostrad Karyango. Berhubung sudah ada qiraatil Quran, yaitu khira untuk menandakan sholat duhur, sementara kita pending dulu dan silakan Bapak Ibu tamu undangan yang akan memberi ucapan doa dan restu dipersilakan. Sementara bersama Mnyu Kalista sesaat lagi akan ketemu lagi. Amin.
Cek halo. Iki Bapak Ibu, alhamdulillah sampun badhe zuhur. Kanthi menika tasih nyawiji kalian New Kalista campur sarinya Indonesia ingkang dipun pangarsani panjenengan Bangjo. Boleh sawetawis menika tasih wonten jalanan pramila mugi-mugi samangke dumugi mriki tansah pinanggih pilujeng. Dan tentunya Bapak Ibu masih bersama New Kalista dan juga Iras Redi Rangga, ya alamat Kostat Karyango, dan juga disiarkan langsung atau streaming yaitu Trisno Studio Jalan Muhammad Jubri 10 Lorong Kamboja. Bahwa Bapak Ibu apabila nanti pulang dari sini nanti sambil menyempatkan diri bisa melihat di YouTube Anda bersama yaitu Trisno Studio Jalan Muhammad Jubri 10 Lorong Kamboja. Baik, kelihatan Bapak Ibu Paraga mung rawuh komputer sampun ketingal paripurna. Anggenipun nindakaken salat zuhur. Kademos monggo Mas Sri kalajengaken anggenipun caos panglipur dina salajengipun badhe kalajengaken noninje acara kirep nangis tunggal lagu malih badhe kaaturaken sampun diajeng Lina Puspita. Nggih Kang Mas, pripun? Nggih Jeng Lina, menika karana sampun tumapaking sampun siang menjelang sore. Nggih. Pokoknya dikampleng yang seragenan ya. Tentunya buat teman-teman Karang Tarwanya selamat bekerja warga yang sangat begitu semangat. Ini ada lagu diseragenkan dulu. Biar nanti kalau langsung dandut biasanya yang muda-muda itu oke, tapi yang sepuh-sepuh ojo langsung dandut sik Mas diseragen gesek nggih. Monggo Mas Sri kaaturaken kangen ing ati dados. Lan semonggo Mas Wagimin wati Mas Jambul alhamdulillah sampun ngaturaken bilih nindakaken salat zuhur sarum paripurna. Menika saking para kanca-kanca seniman lan semeniati New Kalista badhe ngaturaken kangen ing ati kaaturaken dumateng kadang-kadang kula ingkang saking Sopeng Mas Jambul kalian nika Mas Wagimin dan tentunya semua tamu yang hadir ini versi Jawa nanti dilompat-lompat juga ada lagu nasional ada Bugis ya. Kangen ing ati dados. Monggo Mas. Yang sakinah mawadah warahmah awet rukun langgeng namanya. Mangga Serindu suwil awase kowe lunga ora pamit aku. ya Awak lungrara bisa turun wayanganmu
tak anti-anti, aku tetap nunggu kowe bali. Pengira bisa mari among sira kang bisa nambah. Menika jeng wangunipun wah sampun jengkar saking Palenggan, mugi dipun sekecakaken anggenipun lenggah anggenipun tansah ngestreni dumateng Sri Atmaja pinanganten siranimbit ingkang saking Sopeng lan sedayanipun. Alhamdulillah menika tamu ingkang sampun silih berganti. Monggo jeng. Pak Di Jambul monggo nyaket Pak Di. Nggih mangke ngersakaken lagu kasmanggahan kalian Jeng Lina. Awit kalau semanten nimbi Jeng Lina. Iya. Aku sampai keton lah ngitung saweran Mas. Wah, kula nggih mirsani menika statuse kalian Mbak Lina ngantos wah Nah, iya. hampir 15 juta. Amin. Monggo. Aja semalang bagus tresno iki ora bakal layu. Layu yo karepmu ora layu yo karepmu. Ora suwe aku bali bisa sumandingi ana ing sisimu. Ya Ayo sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Awalung kara bisa turu wawayanganmu ngeridu ati. Lanjut. Rena wengi tak anti-anti, aku tetap nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Jeng. Wah, kalau semanten wonten Jawi, wonten daleme Mas Bejo, kula jangene didhawuhi Mas Wagimin. Wah, kula tak jaya endo mawon. Musisi-musisi Jawa itu terkenal, aku kalah posisi, ngalah aku ya. Monggo, Jeng. Bisa semandingi ana ing sisimu. Matur sumanun. Nggih, kangenan sampun katuraken pramila kunjuk dumateng Sang Supamanggala menika Mas Redi Rangga ingkang saking Kostrad Karyango. Semonggo badhe ngaturaken kirap penganten.
Cindy ya sebentar. Kasunyatan buat yang di Jawa sana ya. Iya oke. Masih bersama Campur Sari New Kalista. Bude disawer Bude. Bude sampai delongok ngawasi kue. Penyanyi ini Kak Ayu. Masih bersama New Kalista dan Tresna Studio Entertainment di Kota Makassar. Rasane pahit tenan. Monggo. Maut lele rasane padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Taku mbok yo sampun nesu kabeh iso. Kudu nganggo cucu. Saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane. Aku bayake kok kepiye carane. Bersama New Kalista. Masih bersama Sanggar Seni dan Rias Redi Raga Channel Kota Maros. Bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Joget Mbak. Ayo Mas. Sayang putane saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane. Bakal tak upayake kok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Sampun ono ngancanine saben dina.
Nek Basri, joget semangat Basri. Ruti apa karepku, tapi aja sumelan. Ono dina liyane bakal tak upayake, mbok kepiye carane. Tenane bos. Cintaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyang. Najan kahanane bubrah, aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ngantar. Janine saben Ora apa. mendua, matur suwun sampun ngantar. Janine saben dina. Enggak diseneni mawon piye? Enggak tambah kamu. Bojomu Mas. delok live ora ini? Ah, bojoku enggak. Kira mau. priyen nggih Pak MC? Inggih Bapak Ibu, sampun tumapaking kirab sirat maja pinanganten sinarimbit. Tentunya buat adik-adik yang membawa kembar mayang, kami harus untuk mendekat di pelaminan. Tentunya apabila yang satu sudah izin bisa diganti yang lain. Yang penting 2 orang. Baik, silakan Sang Subomanggolo tentunya dipandu bahwa acara prosesi kirab segera dimulai. Pun setengah saking ketebian bilih sirat mojo pinanganten sinirambit noninjih Kusmaning Ayu Yuyun Sianingsih ahli media komunikasi komputer ingkang sampun jinantu krama kaliyan Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi kanthi menawa badhe anindakaken nonggih adat Widi Widono ingkang lumampah wonten ing Jalan Tidung sebelum mriki badhe ngaturaken prosesi kirab. Dene tindakipun sirat mojo anggenipun tumuju wonten ing papan kang tinuju kaungel iringing gending Sri Nalindra. Allah punika ta tindakipun sat mojo sinarimbit noninjih Kusmaning Ayu Yuyun Saningsih ahli media komputer ingkang sampun estu-estu jinantu krama kaliyan Bagus Muhammad Ruslan Mulyadi. Ing sangajengipun la punika Sang Subomanggolo Raden Gatotkaca. Allah punika Raden Gatotkaca ingkang mijil saking Kostrat Karyango ingkang dipun wastani noninjih
Ora Kemas Redi Rangga Channel ingkang martitesaken tindai Rosat Mojo Sinarimbit. Nani putra sakembaran ingkang sampun lukar busana ketingaradi kirang paraga lah punika nindakaken ingkang estu-estu saking katabian hamrebegi ngaturaken noni inggih wayu sakembaran te wayu jodoh noni inggih Sang Subha Manggala ingkang amretisaken tindakipun Sri Pinanganten Sinarimbit ingkang badhe mbujal Sukerto wonten sak tengah-tenging prosekawan ing samangke ugi badhe kapretisaken Sang Subha Manggala noni inggih Redi Rangga Channel saking Alaladan Kostrat Karyango. Lan ugi Bapak Ibu menika ugi dipun live streaming kalian Tresna Studio Jalan Muhammad Jupri 10 Lorong Kamboja. Bilih pinanganten putri ingkang ketingal mesa-mesem hawit cinaketan kang garwa kang kinasih dasari kakung ingkang sembodo Birowo datan muciwani anggenipun hanganti ingkang garwa kang kinasih ketingal alis daliri tanggal sapisan rikmo ingkang ngandhande ngantos dumugi sak dasaripun tanang Jawi. Dipersilakan tentunya Mas Redi Rangga untuk dipandu dulu bahwa kedua mempelai yang melaksanakan menjadi raja sehari. Semoga Allah memberi segala kemudahan tentunya buat kedua mempelai yakni Roro Ayu Yuyun Setianingsih ahli media komputer beserta Bagus Muhammad Roslan Mulyadi. Wis samekta ing gati bilih Sang Subha Manggala badhe hamretisaken tumuju woni sasana rirengga tindak ira katingal umbul-umbul ing angkasa. Ayo le, derek nopo ni kakang iki aku bakal nderekake Sang Sri Nata. Anggenipun jumeneng nata supaya ketengok bingar le. Awas. Sediko dawa maneh
Namung dherekaken daipun paman menika man. Ayo cok, ayo cok, makaryo cok, makaryo cok. Aku merah romanggang kira-kira cukup tantang jomangga kakakku mereka liru berenang wasamak tosioko yang karya angkat tarian yang praja mulai ketahaja Kau man, kula ingkang sowan man. Wah. Ayo le, mlumpuk le. Kira-kira cukup tantang jomangga kakakku mereka liru berenang masa makna sioko ya makarya angkat ning praja more serta arca. Ayo le, podo maju kabeh le, maju mundur, maju. Ya. Sepanuhun man, nggih man. Sedaya dipun ngapaksama nggih man. Kaning paripurna man, kasmangken paman kepatihan. Maju mantang mundur, maju mantang mundur, maju mantang mundur. Wah, sedulur minasa upaya wis rawuh. Monggo Mas Ardadi, wah, Edi Lanang Ledi Mariati, Mas Rubimin, ayo, la. Sabar sawetawis ya nggir, akeh dienggo foto pangeston. Inggih Bapak Ibu, makaten kala wau prosesi kirap jerat maja pinanganten sampun paripurna. Kanthi monggo sumangga dipersilakan untuk keluarga besar dari pihak pengantin pria dan putri untuk foto pangeston, dan tentunya kelihatan tadi sudah. Setelah itu silakan Bapak Ibu tamu undangan yang akan memberi ucapan doa restu pada kedua mempelai dipersilakan. Monggo Mas, monggo. Masih bersama New Kalista. Kali ini akan menghibur di hadapan Bapak Ibu semua. Tentunya alhamdulillah dengan cuaca yang bersahabat. Atas doa restu kita semua, mendoakan bahwa acara di siang hari ini, kalau Allah memberi anugerah hujan, mohon untuk dialihkan dulu. Alhamdulillah doa kita semua dikabulkan bahwa hujan diambil alihkan sama Allah di lokasi acara siang hari ini. Silakan Jeng Lina Puspista masih bersama New Kalista. Campur saatnya Indonesia kali ini akan menghibur di hadapan Bapak Ibu, tentunya keluarga besar dari Ibu Nani.
Masih bersama siapa Mas? Yung Kalista. Kerja bareng Tresno Studio, juga Ready Randa Channel. MC ku nanti ta mau.
Panyuwunku mring sliramu rumata nising ati iki lewat angin ngaji telu aku titip salam kangen jroning ati. Baik, baru saja diaturkan salam kembali Lina Puspita. Dan sebelumnya kami mengaturkan beribu-ribu terima kasih atas nama Saiful Bait Ibu Nani sekeluarga, bahwa pada Bapak Ibu Ketua RT, Bapak Ibu Ketua RW, dan semua tokoh masyarakat yang kita tidak bisa menyebut satu persatu di Jalan Tuding 10 ini. Dan juga buat Bapak Keamanan, terima kasih atas partisipasinya. Dan juga teman-teman juru parkir yang bisa mengatur lancarnya lalu lintas. Senantiasa nanti juga tentunya ada lagu-lagu dari teman-teman New Kalista. Silakan Bu Ambar, alhamdulillah atas kehadirannya. Ya, semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Baik, untuk selanjutnya masih bersama New Kalista, Camborsannya Indonesia. Kali ini kita sambut Asri Dwi Ayunda. Oke, silakan Asri. Kali ini akan menghibur di hadapan Bapak Ibu semuanya. Dan tentunya semuanya ini buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan juga kali ini Allah telah memberi segala urusan dimudahkan sama Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Masih bersama New Kalista, silakan Asri Dwi Ayunda.
Oke, terima kasih Asri Dwi Ainda yang sudah menghibur di hadapan Bapak Ibu tamu semuanya. Tentunya semoga sebagai obat capek dan semua teman-teman Karang Tarunanya yang sangat begitu giat-giatnya membantu keluarga, sukses selalu. Dan juga kami aturkan selamat datang buat Bapak Yanto, selamat datang. Dan juga Haji Parno. Kebetulan ini masih kondisi baru tugas, ini menyisikan waktu langsung hadir di pertemuannya. Monggo Bapak Yanto, Pak Haji Parno ya. Dan tentunya juga nanti kami mohon setelah menikmati hidungan Bapak Haji Parno juga kami minta partisipasinya untuk memeriahkan acaranya di Ibu Nani ini. Baik Bapak Ibu, silakan barangkali mbak-mbak atau ibu-ibu, Kang Mas yang akan request lagu dipersilakan. Mumpung pinanggih kalian campur sarinya Indonesia New Culture. Semoga Bapak Haji Parno dan Bapak Yanto kasemaken inginipun menikmati hidangan sambil mendengarkan alunan musik New Kalista. Semoga ngersakaken menapa kasumanggaken. Bilih sawetawis dereng wonten pamdhut swanipun diajeng Lina Puspita. Barang campur sari wong liya
Baik, terima kasih Nina Puspita yang sudah mengaturkan sebuah lagu bersama New Kalista campur sarinya Indonesia. Monggo Pak. Tentunya silakan Bapak Ibu yang baru hadir. Alhamdulillah dipersilakan, di depan masih banyak tempat duduk. Tentunya doa restu Anda yang sangat-sangat ditunggu. Semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Kelihatannya silakan Bapak Haji Suparno, sudah ditunggu-tunggu dari teman-teman New Kalista, bahwa kali ini dimohon untuk memeriahkan acaranya Ibu Nani di Tidung 10 ini. Semoga kehadiran sumbangsih lagu dari Bapak Haji Suparno bisa memberi motivasi pada teman-teman all artisnya New Kalista. Dipersilakan Bapak Haji Suparno, spot Mas. Dan juga nanti ada request, yaitu dari Syekh Bait, Ibu Nani, minta lagu Perahu Layar dan Loro Asmoro. Mohon izin sedaya mawon kangge ngregengke raketan sak lagu niki. Semu Mas.
Mas Rangga. Dipandu ya Bu, lagune lali. Najan mung krungu suarane apa maneh yen nyawa eseme bebasan segoro madu malah maneh sing manis pancen disemu
katerusan Mas. Lagu wajib. Pak D, ninggal katresnan Pak D. Spesial juga buat Pak D Jambu. Pak D Sukino semangat ya. Basane mung katon-katon sliramu wae. Oi. Hae Pak Ji. Hae. Monggo. Tak suwun rena lan wangi. Moga
tau nono windonono tak enteni neng pucuke tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae lali lagune suwe ora tampil. Nah, pun monggo. Tak suwun. Nyapa iki? Aja lali pawelengku matur nuwun Pak Slamet. Niki Masukina sampun menggo niki. Nggih, sembarun. Inggih Bapak Haji Suparno. Alhamdulillah Pak D Jambul. Nah aku Mas Jambul, nek sampean Pak D Jambul. Alhamdulillah menika ning ampun kesaka ndur miyin menika sampun paring tali asih lho. Sampun pinten, Mbak? 700 alhamdulillah. 700 alhamdulillah menika Mas Jambul ingkang sampun paring tali asih buat menika campur sari New Kalista, semoga sukses selalu dan ngodinungo kunjuk dumateng panjenenganipun Roko Mas Jambul so Mas Wagimin so keluarga agung ing Sopeng tansah pinaringan awet sehat murah rezeki ugi panjang yuswa lan ugi mangke pawalingipun bos kula menika Bangco Mas Pandu juga mangke diaturake lagu ajibipun pemanis. Tapi sebelumnya kali ini Ibu Nani juga tidak ketinggalan acaranya siang ini. Beliau mengundang yaitu artis dari Jakarta. Luar biasa Ibu Nani. Artis dari Jakarta. Kita sambut Redi Rangga. Silakan Mas Redi, inilah artis dari Jakarta Bapak Ibu. Semoga Bapak Ibu terhibur. Inilah Mas Jambul. Tentunya saya bikin gertakan biar semangat, biar penasaran. Inilah artisnya dari Jakarta ya. Kulo boten Jakarta Pak De. Maros Pak De. Silakan Mas Redi. Jakarta. Lagu apa? Dan juga ini nanti teman-teman jangan lupa ada request dari Sebu Baiti Bunani, Perahu Layar, Kan Lolo Asmoro, dan juga welingi boseong sekedap malih mbak sambuting ndak mriki. Menika konjo Mas Pandu mangke diaturake pamdutipun. Silakan Mas Redi. Oke, spesial buat Budi Nani sama Mbak Yuyun. Kali Pak Haji Joko. Masih bersama Campur Sari New Kalista. Spesial buat Pak D Jambul. Goro anem bosiko Ngitung lintang sesuluh padang rembulan Tak goleki ana ngendi si panjerino Tak ditipi kidung tetet jatuh
bersama Campur Sari New Kalista. Kerja bareng dengan Sanggar Seni dan Rias Redi Rangga Channel. Bersama streaming video syuting Gaji Trisno. Anganku ngaporo anembus Tumintang sesuluh padang rembulan Tak kulei ono ngendi si panjerino Tak ditipi kidung-kidung jatuh Lalu ngitan lung-lungan kang rerabasan Amun toro anggrek keciwanggo Tak kirimi layang kitir Tak sampir ke angin sumilir Korora kroso sliramu tansah tak pikir Dih monggo saweran ini Rino wedi wewayangmu beto adikku Sino tirto saumpama kapan kaya aku bisa jaga bintang regu endahe rembulan Aku samar kuatir lan mutap jaga Sekar mekar ing oro-oro kang cengkar Ngelakang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungkol-lungkol ngendika kanggo nelesi lungkol-lungkol ngendika Tunggal lagu melih angsal. Kok ngajeng duet kali Mbak Lina. Satu dua cek. Ki kok ora ketok ning ndi? Kok lagi ketok? Aku Ngilang ning ndi? baru ku simpan sementara Mas. Oh, topo. Ngilang sewulan nih baru ketok maneh. Buat Pak De Jambul sabar nggih. Spesial Pak De Jambul nyuwun lagu juga. Oh, Mbak sini nggih. Heeh, di sini. Spesial buat Mbak Yuyun sama Bu Denani. Satu lagi untuk Anda semua alun-alun Nganjuk. Iya, juga buat kedua mempelai selamat menempuh hidup yang baru. Cantik, Semoga ya, menjadi penting. keluarga yang sakinah mawaddah Mawaddah warahmah. warahmah. Dan juga cepat mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha. Amin. Aku rambut dongakno. Buat Mas Redi semoga cepat Amin. mendapatkan jodoh. Ya Rabbal alamin. Jodoh apa jodoh? Jodoh. Jodoh sing Yang sejati. alhamdulillah. Apa nek sing gelem mantu aku? Ah, pasti ada. Cuman belum datang. Amin. Bersama New Kalista. Biasa.
teli mejaing endahing wengi kutha Nganjung iki sumilir angin wates gugah kangening ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak enteni terminal stasiun tak opengi senajan setahun tak enteni wong bagus sing tak tresnani nali tenan kode nggonmu janji-janji disekseni lampu alun-alun iki nali tenan kode karo aku iki ning terminal stasiun nggonku goleki Pino ya ini ya? enak Mas Tak boleh. Yang mau nyawer boleh, yang mau joget boleh, yang mau nyanyi juga boleh. ayo Mas Ning alun-alun tak goleki, terminal stasiun tak ubengi, senajan setahun tak enteni, tresnomu sing tak kondeli. Lali tenan kode nggonmu janji-janji disekeni lampu alun-alun iki lali tenan kode karo aku iki ning terminal stasiun nggonku goleki ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni tresnamu sing tak kondeli jajak jajak matur sembah nuwun. Terima Gilirannya Pak kasih. Gie yang nyawer. sudah 1,5 juta Mas kembali MC Nggih, menika nuwuni dawuh saking panjenenganipun Mas Jambul ingkang mijil saking Sopeng. Tentunipun keluarga agung ugi Mas Pagimin menika kala wau Mas Jambul ngersakaken lelagon Sesideman. Terus nggih Sesideman Pak nggih. Semangga jenglina kaaturaken Sesideman. Lan ugi menika ugi Palawa sampun dipun paringi alhamdulillah tali asipun 700. Wah, mugi-mugi mangke tansah buka cabang malih. Setunggal mawon ngantos keter buka cabang Mas Jambul. Nggih, muga-muga tansah semunderu karyawan semua sehat. Menika dipun aturaken pandhutipun Sesideman dan juga sugeng rawuh menika Mas Margono ugi Bu Ibu lan sedayanipun dan semua tamu yang hadir tentunya selamat datang, semoga nanti sehat-sehat selalu dan juga nanti rekan-rekan yang sudah kami aturkan
perminta lagu satu persatu nanti kami aturan. Monggo Mas katuraken sesi depan pandut saking Mas Jambul. Kas manggaken, monggo Mbak Astri. Oh di jero. Monggo Pak De. Urip ana kutha gedhe duwe tak tukoke omasa isine sesuk ae ompo-ompo senajan sesideman mesti tak wujude.
Jambul. Tolong Mas, diperbaiki dulu. Iya monggo setunggal mic lagi. Menika kaaturaken menika manis pelingi bos kula. Menika kaaturaken Mas Pandu sak rombongan. Gedhe menika mugi jampi sayaipun nggih makarya mangke tambah ngrembaka, rezekine tambah sukses. Allahumma amin. Yang penting sama keluarga hidup rukun ayem tentrem. Monggo Mas kaaturaken setunggal mic malih setunggal. Nggih. Nyebar godhong karo nggih. Sabar sawetara baru diperbaiki yang satu. Monggo Mas Ri kaaturaken samangke manis dan juga nanti jangan takut bosku Sabu Bait Bunani nanti insya Allah setelah ini tetap diaturkan. Yeah. Nyebar godhong karo Mas Ri. Nggih. Manungsa tan kena keluput awit ora ana sing sampurna kecuali mamung Gusti Allah. Nggih jan wonten kene ora Mas yo ngerti-ngerti Mas Ri sesuk mundut mobil malih. Wah wis. Engko langsung nek nyandi-nyandi aku terke gratis ya Mas Ri. Nggih. Terus pundi Mas? Nggih. Santai mawon nggih. Tapi sekedap nenggo mix ingkang setunggal nggih. Alhamdulillah menika Bu Umi mengorganisir sudah dapat personil 50 orang. Wah, per orang 3 juta. Wah, 150 nanti yang dapat arisan engko aku ngliker dhisik ya. Pokoke halo Bu Umi ngliker engko nek kena lho aku ngliker wae. Ngliker ning setahun nyaure. Nah, monggo Mas Margono binderek ta menika. Wah, alhamdulillah. Terus pundi Mas menika sampun nggih. Nggih. Sekedap nggih. Monggo Jeng Lina katuraken manis, katuraken Mas Pandu lan ugi sedaya para ingkang sami rawuh langkung-langkung paguyuban ngudi rukun ingkang dipun pangharti Mas Sumadi dan menika ingkang dipun pakarsani penasihat menika Mas Suripto, menika mantan juga ketua ngudi rukun misi dan bisnya sudah terlaksana alhamdulillah. Mas Pandu monggo. Monggo Mas Pandu, kula suwun goyang mriki. Monggo Jeng Lina. Monggo Mas Pandu. Nyanyi piyambak napa nyawe? Mbok menawi nyanyi piyambak. Mas Pandu ganteng. Mas Pandu mendem no nggih Mas. Kanso elet Mas, anamine kempul Anamine kempul ngalor ngidul Mas Pandu Mas Pandu ngawani gendul. Sembah nuwun Mas Pandu.
kowe wis manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertolak pandai bersilat kowe matake wong lanang di Mas Pandu sampun Mas Pandu maturun sanget para kanca-kanca dipun paringi semangat. Wah, jane kula pekewo kok sedaya maringi. Muga-muga liyane kok nusul ya, Jeng. Dan alhamdulillah sudah ada surat yang masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buat Mas MC tambah jos matur nuwun, ora keting ngomong ora bejaji. Nyuwun gending ninggal katresnan ingkang nganggo kalih Sinom Parijoto plus si kucing. Buat keluarga Ngudi Rukun plus Ibu Pertiwi, nasi goreng Wonogiri Ibu Suranti. Wah, bose Wonogiri. Wah, inggih alhamdulillah menika wonten 200. Wah. Dan juga masih satu. Menika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Mas, nggih waalaikumsalam. Warung mie goreng nasi kerit, nasi napa kerit nggih niki. Ujung Pandang Baru, nyuwun gending, meh rahina, ngidam sari, koplo buat Ngudi Rukun. Ini hamba Allah menika namung warungipun muga semakan sukses. Wah menika sami monggo. Wah jan alhamdulillah iki pancen jos iki. Monggo salajengipun dipun aturaken rumiyin menika saking Ibu Ranti ninggal katresnan monggo. Mungkin ndak geloco dan jiwa awit sampun menika maringi tali asih. Semoga menika Ibu Ranti dan Mas Kardi mengelola dipun selingi rumiyin menika orang domisili sini minta lagu Kere Munggah Gale nggih. Buat tentunya teman-teman yang di Tedung 10. Baik, silakan Mbak. Permintaan dari keluarga besar di Tedung 10. Nah, nanti tetap saya urutkan satu persatu permintaan dari menika Bu Ranti dan juga dari rekan-rekan yang sudah saya bacakan. Mas Keriting nih, sok niku Mas Keriting nggih. Dan satu persatu diatur monggo. Ini saya dahulukan yaitu yang berdomisili di Tedung 10. Kere Munggah Bale. Betul ya? Silakan Mbak Lina katuraken. Iya, buat kakaknya yang di belakang. Selamat menikmati. Aku terlali karo sampe
Sudah, terima kasih kakak. Oke, Anda sudah diaturkan, semoga sebagai penghibur Anda. Baik Bapak Ibu, masih bersama New Kalista. Kali ini kami urutkan permintaan dari Ibu Ranti, Ninggal Katresnan. Tentunya ini juga kita perayaan roto, juga Mas Keriting. Ini kok diatur kesing rodok pun koplo-koplo kemawon awet wancine pun saya daluk saya sonten. Silakan Jeng Asri nuhuni dawuh saking Ibu Ranti. Warung bakso nasi goreng Wonogring sampun kondang keloko lan sampun viral sangat, monggo dipun aturaken pamdhetipun noninjih Ninggal Katresnan. Monggo Jeng Asri. Silakan Bapak Nuryanto. Selamat datang, terima kasih atas kehadirannya. Tentunya doa dan restu. Monggo Jeng Asri, mikrofonnya diasto. Yang mana tadi? Kendang Mas, dia pun akan nyalakan. Nanti Mbak Tri juga menyumbangkan lagu loh. Ninggal Katresnan permintaan Ibu Ranti kami aturkan buat ibu-ibu yang di dapur. Selamat bekerja membantu keluarga. Bapak Ibu among rawuh kakung putrinya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa
Ojo lali pamrih saking Ibu Ranti asas pemerataan mangke menawi wonten wanci pamrihipun dipun aturaken menika saking Mas Keriting Ujung Pandang Baru ngersakaken Mehrano monggo jeng Lina dipun koplokaken kersa menika setunggal buku setunggal diaturke sampunipun Mehrano menika kesempatan mangke Kang Mas Nuryanto keparenga ing samangke biasanipun duet kalian Ibu kesanipun Darmin monggo katuraken jeng Lina menika saking Mas Keriting Ujang Pandang Baru ngeturaken Meh Rahino mangke menasipun roto di bawahnya juga insya Allah diaturkan pokoknya nyebar bodoh bos sing dumah dikerekke ra masalah sementing pamdut para panyokong bau suku nisik ya Mas diaturke Meh Rahino koploke. Sampai
Ada jambul pundi niki? Masih di dalam terus. Monggo pitae wajib padha tikal pawetune sambut namor mora sandang pangan wekasate ja. Terima kasih. Inggih sampun ngaturaken Mas Widodo Kribo ing ujung Padang Baru pilih Meraino. Sak sampunipun ing samangke Bapak Nuryanto napa pun kundur dereng to? Ha menika kula wasaken melih menika wonten awala. Sak sampunipun kula waos mangke Bapak Nuryanto. Menika saking Mbak Tri ngetakaken selendang biru. Sak sampunipun monggo Bapak Nuryanto lan juga mangke Mas Sukino lan Mbak Wijanti poe lagu wajib mangke insyaallah kula aturake nika Mas Sukino kalian Bu Wijanti menika pangarsa bakso adem ayem semoga semakin sukses. Monggo Bapak Nuryanto keparenga Bapak atur min awit tasih kathah pamundhut kula dhisikaken sik. Bapak Nuryanto lagu menapa padhe katuraken sak sadèrènge matur suwun sanget Mbak Tri sumbang jahipun mugi-mugi lemah teles Gusti sing bales Mbak Tri lan kan Roko Masurip tetep guyub rukun adem ayem anggenipun makarya mie pangsit lan bakso uratipun semakin laris tambah pelanggan Allahumma amin. Monggo Bapak Nuryanto ngersakaken menapa Mbak Wijanti biasane mangke nderek keng roko mawon udang kuning nek padaten benten ning menika beda versi ya. Monggo Mas. Oh Bapak Nuryanto. Inggih matur sembah nuwun sampun ketimbal sampur tumut angregengaken siang menika mudah-mudahan dados jampi sayah khususipun among rawuh lagune wong ayu iki pamundhutane Ibunda. Ayo monggo Bunda duet kula siapi monggo yo.
sowan nyangking pokor tindak lan payungan sapa kae sadake nanging kebungan atiku wong ayu sawangen ragaku iki rino wengi sliramu ngraridu ati wong ayu belaten dadaku iki tresnaku among lagune cah nom kerinduan keri-keri keju jare. Sebelumnya silakan Bapak Ibu kerukunan Ngudi Rukun sampun dipun tenggo kalian kru fotografer, dipersilakan ibu-ibu dan bapak-bapak untuk foto bersama pengantin di pelaminan, dipersilakan. Sekali lagi Bapak Ibu kelompok Ngudi Rukun atau pegawai Ngudi Rukun dipersilakan untuk foto bersama pada kedua mempelai. Sudah ditunggu sama teman fotografer. Dipersilakan Bapak Besan untuk istirahat makan dulu. Kasih sayang darimu, segeralah kembali pada diriku seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti
kalah lagi seperti dahulu. Nggih, matur sembah. Nggih. Langsung bujung cukup, Mbak. Kesanipun mangke cepet salat asyar pramila permintaan dari Mbak Tri dulu baru nanti Saibul Bait dan masukin jangan khawatir insyaallah tetap pokoknya podangnya tetap diolor. Selendang kuning silakan Mbak Asri. Selendang biru. Inilah permintaan dari Mbak Tri. Ini ke selendang biru. Permintaan dari Mbak Tri. Monggo mangke selak kira, mangke langsung permintaan dari Saibul Bait. Ki aku ndi to Mas sekedap bos, sekedap ini. Monggo.
Sebuah lagu Selendang Biru permintaan dari Mbak Tri. Semoga sukses selalu dan semakin tambah pelanggan mie pangsitnya yang sangat viral, semoga semakin laris. Bapak Ibu, untuk nuhoni dawuh ingkang sebel bait panjenengan Ibu Nani kersanipun kalau tak larase kene Mas nggih. Monggo diaturke Mas pripun ingkang kagungan kersa ingkang dalem menika prau layar. Mumpung menika radi longgar, monggo Bu Nani dan alhamdulillah tasih dipun tenggani dereng kondur menika kadang-kadang kang saking Supeng menika Mas Jambul kalian Mas Wagimin mbok menawi menika badhe ketingal badhe kondur nggih pun mendung kabeh paripurna kasumangaken matur sanget wit enjang wong ngantos sepriki nderaken Mas Nuryanto sukses selalu nggih Bumi ora ngenteni lagune Mas oke sabar masukin nggih insyaallah kita aturke nggih Pralaira dados monggo Mbak Dina Puspita. Dan silakan tadi sudah yang saya undang Bapak Ibu Mudirukun yang tunggu dulu, habis ini Mas Indra permintaan dari Ibu Nani sudah ditagih. Silakan Mas Indra kalau perahu layar, silakan. Ya silakan, nanti disambung lagunya. Ya perahu layar Mas Indra. Foto dulu, oke. Alhamdulillah Mas Jambul nganan Bapak Wagimin. Sampun dangu. Sugeng tindak para tamu sanipun langkung Mas Jambul Mas Wagimin mugi-mugi sabar kita sedang gimlijen fotografer kita untuk foto bersama dan bapak-bapak among rawuhnya juga. Yo kanca ning dhisik gembira
Sampun gunani kaaturaken. Rumah lega leganing mana sampun kaaturaken. Sekali lagi silakan Mas Urip menika pamrih saking pihak fotografer bilih kasuwun foto sesarengan an ibu-ibu dipun tenggo kalian fotografer kita untuk berfoto bersama. Silakan. Monggo Mas Urip didhawuhi. Dan sekini Mas masih untuk permintaan kira. Nggih, salukas setunggal sekat. Masih bisa ndak satu lagi atau langsung istirahat? Langsung istirahat. Oh nggih nggih. Nggih. Istirahat dulu karena sudah ada panggilan sholat asar. Setelah habis nanti sholat asar, kami bersama Myu Kalista berlanjut lagi. Terima kasih.
Baik Bapak Ibu, masih bersama New Kalista. Kali ini alhamdulillah pimpinan kita sudah hadir. Maka dari itu tentunya alhamdulillah buat keluarga besar kerukunan Ngudi Rukun yang sangat kompak selalu. Hampir selesai acaranya. Kali ini kita undang Mas Hendra Wijaya. Tentu sebagai perwakilan dari kerukunan Ngudi Rukun. Dipersilakan Mas Hendra karena waktu yang tidak memungkinkan lagi. Tinggal 3 atau 2 lagu. Berhubung sudah tadi dari pengurus atau panitia sudah diizinkan karena masih banyak acara. Sekali lagi silakan Mas Hendra Wijaya. Silakan. Sudah pulang? Sibuk? Oh sibuk. Ajeng nyanyi piyambak. Ayo monggo Mas Rin Wani dawuh ingkang amukati Ibu Noni ngersakaken lungiting asmara. Ayo Bos. Baik Bapak Ibu, ini permintaan dari Ibu Nani Lungiting Asmoro. Dan juga terima kasih fotografer kita kru Trisno Studio yang senantiasa masih menemani New Kalista Campur Sarinya Indonesia. Sukses selalu Bang Jo. Silakan bergoyang dari kru catering. Ayo Mas. Sabrene nggonku ngenteni janji iku prasetyane ngati. Akadong tresno ning sliramu gawa ayu ra eling dina lan wektu jenglina. Saya suwe, saya ra karuan. Nedyan wonten sakambetan. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Ayo tak tunggu-tunggu cobi jar semoyo wae aku tresno karo kowe atekane ngatiku saya gawe gelo iku ra prayoga jenglina. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyati sliramu. Ukuraning tresno dudu pandha nanging lungiting asmara. Kalista campur sarinya
samar yen sliramu ra kelingan yo Pijar samaya wae aku tresno karo kowe tekaning atimu saya gawe lara
Baik, silakan Mas Indra, lagu Denok sudah ditunggu, tentu untuk mewakili dari Karang Tarunnya Ngudi Rukun. Mas Indra silakan. Tentunya tinggal 2 atau 1 lagu ya. Ya, spesial buat Karang Taruna, Karang Tengah, dan yang lainnya. Ibu-ibu yang di depan boleh goyang. Goyang dong. Masih bersama Yun Kalista.
sing tenang aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal Oke, terima kasih. Tentunya masih satu lagu penutupan untuk Mbak Dwi Ayunda dan Mas Randy yang ngasih saya rombongan campur sarinya Kalista mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada tokoh masyarakat, RT, RB, lingkungan setempat, tokoh agama. Maka tentunya saya turunkan banyak-banyak terima kasih. Ayo satu lagu lagi beruntut dan terima kasih kepada keluarga besar Bapak almarhum Sunardi dan Ibu Nani. Semoga kedua mempelai lagi adik kita Yuyun Setyaningsih dan Ahmad sarjana komunikasi jadi keluarga yang harmonis, yang romantis dan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Mbak Sri di Pak Yunda digoyang bersama Nyu. Monggo joget Ibu. Silakan joget. Oke, ibu-ibu silakan joget lagu yang terakhir. Kita untuk mengakhiri pertemuan kita. Asri. Puji
terima kasih tentunya kepada Bapak Ibu dan Paguyuban Budi Rukun dan juga Karang Taruna dan keluarga besar Bapak Gunardi dan Ibu Nanin. Kita haturkan banyak-banyak terima kasih tentunya. Saya selaku pimpinan campur Sawi Yukalista Entertainment, apabila ada kekurangan dan ada kesalahan saya pribadi Banco mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam bila taufiq walhidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.